Sampeyan supporti Mas. Oh, siap. Ayo ponakan jenengan iki genduk Niken Salindri. Ayo. Iki nih canom. Minggu bakal tampil ngancani bapake nganti tekan goro-goro. Nduk matur nuwun sang poso. Cintaku sakonyong-konyong kader karo kowe ayu sing bakul lemper. Lempo pancen super rase tur anti laler. Yen ora patuk sadina ning pirang-pirang cintaku sekonyong-konyong kader paribasan durung ndemok wani panjer modal bensin seliter montorku tak sebater tak ampiri tayo tak muter-muter. Ini sing jenenge generasi handal. Menjadi kebanggaan orang tua, bahkan kebanggaan orang Kediri Raya. Sing kula omongne ngene iku lho, Bos. Dadi wong tuwa kuwi tetep senajan ta ora iso ninggali apa-apa. Ning ilmu kuwi sing besok iso digawa nganti besok tekaning tuwa. Sampeyan karo aku bapake dagelan, nyatane saiki yo dadi dagelan iso nguncukupi keluarga. Mas Cahyo nyatane bapake dalang, yo nyatane kowe ilmu Mas Cahyo saiki dadi dalang kondang. Semono uga karo genduk Niken Salindri, bapak iki yo dalang, nyatane ngowe pitutur ngowe jenenge ilmu nyatane nganti saiki sing iso ngangkat derajate Niken Salindri, iso ngangkat derajate keluarga ki yo Niken Salindri. Lah nek dasare saka swara. Nek swarane kepenak ya iso didasari saka kuwi barang kok iso. Ha iki swarane wis kepenak kok nyanyi apa wae wasis e. Pantes. Mas Cahyo suluk ya gung. Kepiye jajal? Bojoku ya pinter nyuarani tanggane, pinter kok bojoku. Wisuk langsung nyuarani tanggane. Ah kuwi tra bojomu iki tukang padu kok. Ngono, Nduk. Siap ya, Nduk ya. Peh. Nom-nomane bojomu ya ngene iki. Oh ya luwih ayu lho. Peh. Nom-nomane bojomu kaya ngene. Bojo kula mbiyen iki termasuk nun sewu lho. Lek cacane kan bunga desa mbiyen. Nggih. Bojoku saking ayune dadi bunga pasir mbiyen iki. Wah hebat. Bunga pasir lak telek kucing to, Mas. Mosok bojomu ambune sengak ngono kuwi ya. Saking digoleki wong ngono. Coba Nduk, iki pancen papan panggonan iki sampean karo aku dikolaborasikan seperti ini. Nggih. Sing nyawang kepiye Nduk? Kabare lak ya apik-apik wae. Alhamdulillah, Om. Sehat selalu. Ya ngono kuwi lho, Nduk. Saiki saya gedhe, saya putih kulitmu. Nggih. Saya resik nggon-anggonmu. Bojomu ya mbok gawe putih ngene iki. Bojoku ini non saya loh. Aku ini saya itu selalu mencintai istri saya. Apa yang menjadi kepentingan istri saya? Ayu ki iso dituku. Dadi bojoku tak gawe ayu. Mergo aku tuku barang sing ben bojoku ayu. Contone tak tukoni skincare. Waduh modern. Krim kae, krim. Iya, krim lho. Iki yo gawe iki. Lah iki tukang endorse pono ngono kuwi sing tak tuku malah skincare kon Niken. Masa? Iya, sing sampean tawakne Ome kae. Oh iki lho ben anu bojone sampean putih ki tak tukone siang malam ki tak tukone. Alhamdulillah. Langsung tak ene bojoku nduk digawe ben putih kaya Niken Salindri. Siang malam karepe iki bojoku kan wong desa. Siang malam ki digawe bareng. Saiki malah kulite blang kaya tekek. Kuwi yo kleru. Lah apa ora mbok WA to, Nduk? Lah jenenge cara pakai aturannya itu seperti apa ngono lho. Lah ora usah di WA nek jenenge siang malam kan siang dike dhewe, malam dhewe. Ora terus nek dicampur. Kuwi nek iso maca karepe bojoku ben cepet ngono lho. Siang malam digawe bareng lho. Ya ketemu belang lho. Mek motone tok ireng kaya panda. Ya sontek ngono kuwi kudune bojone sampean iki sontek ben ra belang, vitamin, suntik vitamin, suntik keputihan. Wah, bojoku iki keputihane sak wulan pisan. Kok sing kulite putih lho. Mas kulite sing putih ben putih ngono lho. Sontek ke lho. Oh, sontek putih to. Putih infus whitening. Nah, wis sampean WA to. Apa langsung WA sampean to. Nduk produkmu sing skincare kae bojoku ora cocok. Akhire dhek langsung suntik kae Om. Ya, akhire bojoku tak gone-gone UGD. Kuwi tak dokter kecantikan. Kuwi jenenge UGD. Lah ya dokter kecantikan lho Mas ya. Lah dokter kecantikan ini pas ketemu bapak nunggu gede tak parani rono ngono lho. Suntik kecantikan, suntik putih alhamdulillah. Sip, makasih ya. Mandi ya. Mandi, piye? Apik. Wis semu putih semu. Sak awak. Ndas tok. Lah kok putih ndas tok kepiye? Bisa. Ndas tok glune ireng malah kaya katen bat ya.
Wes, jas. Ya kudune nek wis mau gak tedas to, operasi plastik wae ning Korea kono. Tapi saiki iki kemajuan ning Indonesia ya nek wesan. Ono ya? Operasi plastik. Neng tidak. Karena Ning Indonesia ning Jakarta. Enak ya? Enek. Tahu dia. Loh, malah kuwi cepet mengelupas kulit menjadi putih kok. Udah ingin operasi plastik kok metu dadi ember bojoku. Kuwi ora kok kono. Wah, jan wis ireng ra apa-apa, sing penting mbok we lensa netral ngene iki. Delon ketok ayu blalak-blalake mergo gawe lensa. Bojoku iki tuku softland to. Lah rupane putih. Terus. Berarti matane iki putih tok koyo kuntilanak ya. Berarti sedase Kuwi putih matane. tukune ning ndi nek iki jelas aplikasi yang luar biasa sing dituku. Ini di optik. Karena di aplikasi, aplikasi oren. Optik ya. Bojoku iki tuku ning gone jual beli online ya. Apa? Ning ngene ladalah. Lazada. Lazada. Lazada iki rek teko barangnya apik kuwi ra cocok ladalah berarti. Ayakno. Wong bojone ya ora bener kok iso. Oh. Tembange sing spesial napa, Nduk? Coba. Aja rame-rame. Pripun? Sik mam sego pecel iki saya. Iki jane iki tanggapan warung kalau mungkin. Rong aliran iki. Piye? Tambal ban iso sing kono vulkanisir sing kene tubles iki. Kuwi lak nggon peh iki ora anu banget to kok iso. Minor. Siji. Nah, aku Iki lho, iki kan. Alah. Oke ono. Aku Aku iki tukang tambal ban. Neno. Uripe sak dalan-dalan. Garingan sih, Duk, garingan. Kelepangan duit sing halal. Waton cukup kanggo sandang lan pangan. Jajal, karepe nadane melu iki. Matur nuwun, Jajal. Matur nuwun Bapak Harsono. Bapak Harsono. Dalu niki gelar budaya. Gelar budaya. Terus ke tibane muga-muga ya. Muga-muga tambah raharja. Apik. Sehat selamat lan Ali suwar. ahli suwarga. Amin. Penak. Apa? Nimbali dalang Nimbali dalang Ki Cahya Kuntadi. Ya nyeluk sinden adik niken salindri. yen disawang kok nyenengke ati. Yo, Ayo. lho. Ndang Terakhir. Saya suwe keduk niken saya gede. Iya. Iso lho. Penak, iso tenan ya. Iso tenan. bisa. Bengi iki acarane, ayo. Bengi iki acarane wayangan. Lah ya. Piye? Bareng-bareng golek berkah mring pangeran. Ayo niken. Nano, ayo. Rezekine saparan-paran. Mas Lutuk terakhir. Saparan-paran. Terus Saparan-paran. Ayo. terus terakhir. Kok tak mikir. Nene. Nene. Saparan-paran. Paran. Paran. Endinge closing. Ini. Nene none. Nunane nano. Lho. Kowe kuwi lho. Lah ya kowe aku. Acarane bareno Jaja. Acarane Mikirnya. gelar wayangan. Terus nyuwun berkah mring Gusti Pangeran. Rezekine saparan-paran. Ayo Duk. Mugi sedaya api kantuk kanugrahan. Matur nuwun penonton sing tindak rene. Sampun mirsani ing dalu kene. Kabeh wae. Pak. Nuwun sewu, bapak-bapak ibu-ibu. Sinten ingkang badhe mundhut anakan kethek monggo. Ayo jogete sing pas lho kok iso. Oh sik jogete keri Keri jawaban wae. iki lho, tembange iki lho. Karo mikir Mas. Niken. Matur nuwun penonton sing
tindak rene. Tak dongake muga akeh rezekine. Kan? Aja lali salat kewajibane. Ya, kluduk. Aku ndedonga muga dawa umure. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8 jajal. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8. Sing pojok dhewe tak sawang ketok lemu. Wange sepo seneng guyang-guyu. Amarga dheke senengane mangan tahu. Hotel Merkur. Ayo, bengi iki syukurane Hotel Merkur. Ayo jajal. Bengi iki syukurane Hotel Merkur. Kabeh wae melu tetep bersyukur. Insya Allah kabeh dadi akur. Ruduk. Yen kata aja lali dikukur. Kuwi hubungane hotel karo kukur iki apa? Pas mlebu hotel ora adus dadi gatel kabeh. Sing dikukur kuwi mesti keri. Aja lali goleki sing ngendi. Apa iki? Apa kuwi? Kuwi iki. Yen kowe ra ro sing dikukur iya iki. Malah Ora arek. ada kuculke begini ya. Iki apa? Wes, Iki yo ngawur Ora kan. ngerti. Yen ra ngerti mengko bakal tak duduhi. Saiki. sing apik sesuk bengi. Saiki. Ya, Pokok kudu saiki. yen saiki ayo tak jak neng mburi. Oleh mburi Lah kekel. nyapa? Lah nyapa? Lah nyapa? Ambo, Iki yo ngengkel kok iki. Kowe iki yo ngengkel wae kok iso. Oh, lah iki. Lah nyapa? Lah nyapa? Lah nyapa? Dor lagi. lah nyapa kok enek ndas kaya setrika. Nadyan ngono rezekine nderbolo. Wangi. Lah kuwi Mas. Lah. Ya oke, kendang Oke. sik, jejak kendang sik, cobi. Ha. Ya, Pak. Nah, tak tuk. Ya coba. Lah, asik. Katoke njero. Bos. Ngono koyo jaman biyen tenan. Oh, bringot. Aswaje. Wes nyanyi wes. Kono nyanyi sik, ngono karo penone karo intro. Ngono ki ya penak, dadi ki yo nang enak yo. Ketok menjiwai ngono lho, Bos. Ngene. Iki lak yo menjiwai. Wis to. Nah, wis oke. Yo. Sungguh. Ya, di MC ini Mas Kluduk. Oke, yo sungguh-sungguh truwelu. Terlalu. Enak. Wis. Oke, masuk. Aku ya mudin jiwan. Oke, masuk. Yo, Ya. tukang tambal ban diaturake. Yo. Ya, Dos. Ya. Ayo kan? Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalang
tambah lumpuk, owe tambah lumpuk, owe tambah lumpuk, owe tambah lumpuk.
Oe. Tambah lumpuk, owe. Tambah lumpuk, owe. Tambah lumpuk. Penono bocah iki. Padahal ora diwehi kok ya banter to. Ren, ngaduk Ren. Ini Ren, ngaduk Ren. Ayo, ndang nyanyi. Terusno. Lek ngantek kowe engko owe pisan kas tak rabekne kas teliko iki kowe. Ayo.